Weh, dadak tarung kambinge. Iki. Donat. Tarung itu dadak. Sama saatnya gimana? Yeay! Kalah cucu ya, kudu TKND tapi ya. Yeay! Wah, tak tarung loh. Kambingnya tak tarung. Atau warung dadaan. Dijari tarung kok ya. Lebih tarung memang tundulan nak memang dijarin. Lebih lah cekrek. Lah yo, ngeri ya. Peh, awas sih hati-hati lebih ganas sih. Jangan, anu, apa sih nanti waktu selek puni, aku ini nak beli. Titip neneng kene gurian cekrek. Iya. Mok. Nama ni si cekrek. Wah, si cekrek ya. Iya no. Okay. Kono enek sing anu mbah. Wah, sing 3,5 sak dhuwure kuwi sing 4,5. Wah, jan dhuwur sak meneh iki. Anu iki kambing anu paling. Apa? Tawa. Oh, iki tawa. Kono dene lho. Kecamatan yo. Ya tukaran iki kambinge kan mangan. Cedek kono tukaran, cedek rono tukaran wek kae. Loh, jarak bentuk aneh loh, Jal. Iya, sama DJ. Harap gelenah, Jal.